Gunung Kilahing awit namastu namasi dam ugo rahayu sagung dumadi kawulun sewu sang dewi sarawu paduka wonten papapan kula widoro payung mriki kula ngaturaken pambagi yoyo pembang milu jenis koloner yang sambi kolanggun kusowan ora liwat tak rengku unjuk paduka penembang tinggi sangat angin kula nampi dawah sami-sami kawulun sewu kaliwan kula nderek tepang sarta angladi wanuh jenandika sang dewi menika putri saking pundi lan sinten sesilihipun? Iya penembang diwanu ake wae. Aku putri saka Madukara. Randane Janaka. Jenengku Sembada. Kok randane Janaka? Lah Raden Janaka wonten pundi? Wis muda. Menengo. Ingkang wingking menika inggih kula atmajanipun Ibu Wara Subadra nami kula Punabi Manyu. Sembah kula kunjuk ngarsa paduka sang Wiku Dibyo. Inggih Raden sampun kula tampi dawah sami-sami. Lajeng kalilan kula cemadhong dawuh wonten wigatos menapa sang dewi paduka rawuh wonten ing pertapan kula Widoro Payung. Yang tetela wonten bab saged kula aturaken monggo kula aturi paring dawuh. Waleh-waleh apa penembang? Saka pangrasaku aku mongso ayem tentem jenjem permanem apan oleng pertapan kini mulakang mangkono gandeng pertapan kini utawa paliatan kini katon indah edi penila munto kaeksi yang tak toto lahir lan batin aku kepingin nyuwitake anak kulanang Abimanyu muga tinampa switana pertapan Widoro Payung kene. Ewadine apa kang dadi syaraté aku mung manut watone Abimanyu bisa nggayu kawruh mudi ngelmu ning pertapan Widoro Payung Penembang. Sarang-arang kapan esuk sumilak wadono kengis ngasat dining kusuma memayu arajaning bumi kraitanen timen grato sang putri kanthi mongkok bombong birawaning manah mesti kewala ingkang putra Abimanyu badhe kula tampi suwita wonten ing mriki jer kula menika kajibah dados dwija ingkang jejiban kula mulang muruk dumateng murid namung kemawon sang dewi dinten samangke kula dereng saged mucal dumateng ingkang putra awit kula nampi serat sedhan layang undangan saking kahyangan Suralaya supados kula minggah dhateng kahyangan jumujuk dhateng kawah candra dimuka kula kadhawuh neksen upacara nenggih upacara pasiksan wonten jalma kekalih jalu kalian pawestri ingkang nama Para Sri Kandi kalian Gatotkaca ingkang badhe kagodhog kajur wonten madyaning kawah candra dimuka saretane satriya linuwih kang mardi mring kautaman
tanpa kat mering panyestine ngesti ayun neng kayun pinesu topo broto ono pitah loro kang disiksa ono matian ning kawah sapa asmane Poro Sri Kandi kalian kaku koco Saturuning noyo penemban Sri Kandi muno kadang kuanom Gatuk koco muno anak kulanak Kulon yulo rasa ningati kue ngatasi Bucah sakoron kue racek toluput lan pedusani Mongkori nolongi pakarati lan Tumindak yang menganggayuh marang rahayu yogin kok malah sinik soneng condro di muka Pari tahun dua ini kita suun kanti banget Penembang lenggah jenak bayono pertapan aku titik karo anak kulanang piman Aku tak munggah kayangan Aku harus buka karo panggulan daling dewa menembak Sabar bisa nolang duko mono lamun to tumindak itu mengar nyikso karo poro kawulane Tepol lamun to ripalung guane aku budun jecep meati Putro hari muka Timura iso mene keadilan tak remuk suroloyo Nalika nyalongke dadi dewa golek kursi ning dampar kadewan kuwi nggonake swarane para kawula nang bareng saiki wis dadi dewa ya kene kowe malah kok ini tak marang para kawulamu karepmu iki
kowe menehi wujute pangan marang kawulamu sing kena dipangan limang dino ning lemu ngapusi karo kawulamu limang tau. Komidono dumateng Sri Kandi kalian gadhah pacak.
Kulaturi merintahaken para dewa supados munduraken Denawa. Para dewa sedaya sampun kalang kabut salang tunjang. Mboten wonten ingkang kelakang ngandhingi kridaning buta. Ingkang menawi kae kecah tumur bawasira dhumateng lampah menika mboten wonten sami kejawi namung ngaji guru monggo menika wonten kalih pilihan. Abot Suralaya apa abot Sri Kandi ali Gatotkaca yen abot Suralaya keselamatane Suralaya Sri Kandi kaliyan Gatotkaca mangtaske saking kawah. Mangga menawi ndika abot nyiksa Sri Kandi kaliyan Gatotkaca kayangan niki mangke lebur niki. Sing saged pepasani menawi dene samangke paduka glandang carang langking pucuk kriyan dadi grojokan. Titah menika menawi boten darbe lepat kok paduka pidana. Kawula liyane nek mboten trima, menika sampun hukum, di menika sampun adat. Di kelawan gaduh koto wis ulun tompo kurhanono yungir ripalungguhan iki ulun anjabel sing dadi dawuh ulun jeneng kita ora bakal ulun siksa nomadyaning kawah candra dimuka kene nanging jere Basuki mawa biyo lakone panjangka kudu mawa pangorbanan. Jeneng kita sarimbit kena ninggalake candra dimuka nanging sarate kudu bisa mundurake buta kang barang amuk ana madyan ngrepat kepanasan. Milaraken kawah candra dimuka sarta munduraken Denawa kula mboten sagah kulo dasar menapa kalana pedha menapa kula wangsul dhateng negari Ngamarta nyatanipun negari Ngamarta sak tasih tintring negari Ngamarta tasih ruwet sarta geger awit wasmanipun jimat jamus kali masada mila saking menika kulo kula sampun sumpah kula sampun prasetyo mboten badhe ninggalaken candra dimuka menawi kula boten saged goyong wangsul jimat jamus kali masada. Yang pancen kaya mengkono gaduh kaca lan Sri Kandi Kurhanono uwale Kalimasada saka regemane Untadewa. Pancen ulun kang banjut sarta jabel nanging tetep ana dasare. Awit wis sawetara suwi, jimat jamus Kalimasada kang ketelo dadi paugeran sarta kepakem. Mung kandhek omeng lisan ora kababar omeng pangarepe. Tegese isine Kalimasada mung kinarya eden-eden. Mongkono bak limang perangan sing kuitrek lamun to ditindakake mungguin bebrayan andayani kami bawan lan kamulyan sarta katon termaning negara Ngamarta sing antarane sepisan bak rasa panembah panembahing kawula marang Gusti angka loro ngandelake rasa kamanungsan angka telu
gedhekake rasa panunggal sangka papat mupakatan kanggo ngrampungke perkara lumantar wakil-wakile para kawula diningkang pungkasan ya kuwi adil kang marata tumrap kabeh para sentana lan kawula. Ulun bakal mundurake lantaran jeneng kita jimat jamus kali kosodo nanging ulun titip rembuk marang kunto diwulang kabeh warga ngamarso kali kosodo ingkang isine gegebengan limang perkara moro gage tindak pemungguing bebrayan supaya andayani katentreman kalahar jan lan kalahayo ning negara ngamarso. Takon marang aku Narindra Mudha pripundani Prabu Anomaryo Katukoto kuwi sapa? Aku Detya Kalabadra Arimuka yen pancen wis manggung saguh dadi cakune dewa manuta jaglak limpamu ini dalan pati. Ora urung kowe bakal mati ana siungku.
buta perungan ono. Yen pancen kowe bakal mateni lan Sri Kandi ora gegep tindak, aku bakal lakoni nganti tulus ikhlas lahir kandhas batin. Aku pasrah pati marang kowe buta. Ya kene kowe pasrah pati marang aku dasarmu apa? Kowe menawa aku mati ono tanganku padha karo mati, lan disampurnake dening mbahyuku dhewe ora sembodro. Nalika Kakang Narayana suwita ning Antarayana utawa Nadi ana ngarsane penembang Begawan Padmanaba nalika Kakang Narayana diwisik aji bala sewu aku ngrungokake nanging ora cetha mula bareng dadi buta ya ora iso sak gunung gedhene mergo ora bala sewu kira-kira ya mung bala 200.000. Ibu ni kulo kenes aku njaluk pangapura Haji Joko itu kakakmu mau preso kalau mau temeriki yang taus keterangan sinten lho aku nitip meabi manyono pertapan Widoro Payung sing paring dawuh lamunta kowe disiksana candra dimuka ora mulya kejaba penembang Begawan Widoro Sekar ibune kula aku bodho marang kleru bodho karo kelumputan piyambakipun kados pundi Widoro Sekar nadyan to pendhita nanging pangaribe wane gedhe bagus lan ganteng yang ngaruh tiwasane diwi yang agak sembodro sekandi ayu bari ngomong ini penempatan kalian penemban kamu itu harus sekar iya kenal tak kenal nih gue coba dek aku lo ya apa mau yang gini benar-benar tiba menengah kan mau lagi nipun kakak juga sembuh jenami pulau pengoro Sri Kandi tinggi sang Dewi pulau Begawan Widoro Sekar ini kok ini bagi beda suwita mata meriki ini benar-benar lo dadas menopok kemauan burung lo dadas panyetik waktu gini derek pekate kudung gini derek
Umbah-umbah nggih purun, setrika nggih nderek. Olah-olah nggih nderek, dipun olahi nggih sumangga. Nuwun sewu. Sang Dewi Wara Sri Kandilan Wara Sembadra wingking menika wonten sendang ing dhateng ning tiratanipun. Kula aturi sesuci diri supados eling dumateng kautaman sarta dharma ing sejati. Wangoake penemban aku bojone Sri Kandi Prawan Sembadra jenengku Janaka ingkang asma Raden Janaka menika Paduka ya aku weruh kangge mripatku dhewe bojoku sakara nedan kepayang lawan panjenenganmu monggo paugrane Arjuna bakal muntap kamaksane lamun to bebedan bojone lan jarak anake kula kang mangkono bojoku sakro tak wenehake kuwe wae iso nglangkai bangke ning Janaka widoro gening deh Narajuna ya ora dadi apa kakak yen pancen kaya mangkono banjur sing dadi penemban begawan Widoro Sekar kae sapa aduh monggo lakri menggalih piyambak Raden menawi cantripun menika Udawa lajeng penditanipun menika sinten
Sadaya mroko imbang-imbang yen padha. Ayo Arjuna aja nglumpuk kaya wong kepinjungan kaya mangkono. Kowe wani nyirnake siswaku sing ndak tresnani ya kuwi Widara Geni. Kula tangirang nyawirang tang pati nyawa pati. Seblakno dadamu. Tak jawe ora rontok igamu ilang nyawang tak buwani batang. Monggo menawi badhe mejahi dhumateng Janaka kula sumanggahaken. Kula ikhlas lahir prating batin penembah. Ya gini kuwi malah pasrah pati marang Widara Sekar. Menawi kula pejah sami kemawon dipun sampurnaken. Kadang kula sepuh Ratu Ndrawati Koko Prabu Gatara Kresna. Janaka. Ngamarta geger kecalan jimat jamu sekali nosodu ing menapa Koko Prabu kok malah dadi dukun. Kowe iki aja gampang nyepelake lan nyedo marang liyan. Aku dadi brahmana ngene iki ya boleh sisik melik. Daya ana nang dilangi jimat jamu sekali nosodu nyatane Tripalungguhan iki harus ketemu. Inggih. Sapa? Sing regem dina iki sapa? Pundi-pundi ki Aji Wara Sri Kandi. Manunggale para Pandhawa, keluarga nganti para nom-noman, sumrambahe para warga masyarakat bakal andayani marang kekuatan lan kasantosan. Nanging menawa gugu marang ucape menungsa sing ora tanggung jawab sing senengane gawe kobar ing kahanan. Ing kono ilang kerukunane sing antarané pangarsa praja kelawan para kawulan para nom-noman negara Ngamarta bakal kari ngenteni rubuhé ngerti. Ora ana gaman sing ampuh kejaba gaman kerukunan lan baline Kalimasada gunakno bener-bener minangka pakem dasaring negara Ngamarta. Duwe tringkah di muka samu garangi sih mesti gawe rusak orang nolio kecoba perlu wes cetol lah untuk bopo durno ki mapani ning Sukolimo manggone ono negoro ngesti no dadi pujongo kerapot malah Ripalungguhan iki diungkah ki ono mejo ijo negoro Ngamarta warang udar entuk orang entuk dino iki bopo durno tak jaluk. Sawetara wektu Bapak Drona men mapan bae ana negara Ngamarta kene. Kumpul karo Kurawa ora urung kesempyok diletok-letok kamurkane Kakang Duryudana iblis. Muni sing ora-ora kenceng Bratayuda.
Raharjo wewengkon negari Ngamarta awit wangsulipun jimat jamus Kalimasada nggih Gus. Iya Semar Pangestu sing tak jaluk inggih. Mugi-mugi katentreman tumraping keluarga Pandhawa Dayani. Katentreman sarta kawibawan wonten ing keluarga ageng SMKN Ngadiraja Pacitan ing sampun ambawarsa kaping sedasa. Mliginipun dumateng Bapak Kepala Sekolah nenggih Bapak Dr. Andes Sutomo MPD lan segenap para karyawan staf lan para dwija. Mugi-mugi tansah manggih yuwana Basuki saged mujudaken idami-damani pawiyatan ing ngandhayani kuncalane nusa lan bangsa. Kula Semar ngrumaosi kathah ing rekalepatanipun mila nyuwun gunging samudra pangaksami kampi sesanti sepisan merdika tetep merdika ing salaminyo. Sak bejo bejane kang lali sih bejo kang eling lan Mas Bodho. Monggo larang sawetawis Gus. Saka bombong lan tandha syukur arep njukit sawetara kadang wahyu nggih.